Sang soyo dalu araras abyor kang lintang kumedhap titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspito. Kareng yan putyaniro ong bermoro reh berengeng lir swaraning madu bronto manungsung saring kembang bocah bajang girengan wong wilahing marsumno sigram sekaring bawono langking yo jagat yo dewa yo bathara yayi dewi lameswaring maespati dewi citrawati wonten pangandika ingkang dawuh lan jeneng sira yayi patih suwanda nedha nrimo banget jeneng sira swita ing maespati kena diarani patih suwanda wis bisa mingsung-sungake awujud guna kaya purun yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sami hanulat tu eng nguni caritane handeli rosang prabu sosro bau ing maes pati haran pati suwanto lung triprakara kunakaya purme kang tenantepi nuhun nitrahu tomo praptaning Prabuto Somko sinartan serbek songo. Tengen dera prajan misri kumantara darpe tresno ya mas
Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawono Puno Margono Samirono lan Warahayang. Yo bandaku, yo dunyaku, yo dunyaku, yo bandaku, yo bandaku, yo dunyaku. Ora perlu takon kue patih suwondo. Dino iki jeneng ingsun Nata Ngalengkandira arep ngrabaseng yudha ana ing negara Maespati arep mboyong Dewi Citrawati. Bisa mboyong Dewi Citrawati yen bisa nglangkai bangkene patih suwondo. Kelakon dadi bangke ana ing negara Maespati kuwi. Sosro Paulo.